Bapak Ibu, para pemirsa kini ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ingkang saged kita aturaken dumateng ngarsa panjenengan sedaya sarengan kita manunggu puja puji budi astuti dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang sampun paring kanugrahan paring katentreman lan karahayut ingkang sedaya menika saged kajiwa kasarira menggah gesang kula lan panjenengan sedaya. Dalu samangke sedaya warga masyarakat arek Jeru Gang siji ingkang suka-syukur ngawontenaken bersih dusun ugi ambal warsa bangsa Nuswantara Indonesia ndungkap 7 tahun. Mugi kebareng dalu samangke kita badhe ngaturaken gelar Adilaras Campur Sari. Ingkang dipun pimpin kalian Cak Sariman mijil saking Tlatah Krepit Bulawang Malang Jawa Timur Indonesia. Makaryo sareng kalian Jingga Multimedia Shooting Video Entertainment. Ugi makaryo sareng kalian 35 Bunder Audio Sound System Profesional Production. Mimiti pagelaran dalu samangke kita badhe ngaturaken setunggal dari tradisional Jawa Timur ingkang badhe dipun parengani kalian pargawati saking Adilaras Campur Sari. Wujudipun tari remo gaya pria Sugeng Amirsani. Kita Adilaras rawitane menjunjung tinggi mutu kebudayane dangdut lan jenenge musik roncong sarenane uga ora lali ayo campur sarine ayo kanca padha rame-rame Madang rasa supaya
bagale Cacut tali wondo Kuyok rupang sakacate Hati laras Sasari pamimpinan Jowo wetan Hati laras Bersatu maju kayo lestari
Suwe gak ditanggap dulur Arjeksi. Luar binasa. Biasa kok luar binasa. Luar biasa. Ya, biasa Tibalah saatnya artis viral yang itu. Viral. Duet Saringgit Ginares dewe Surabaya gampang keturus kalian santer banyune dadi
bojone asa macam palok sendal kamani ngadok liwat karene sore molon sing tak jeluk rino lan wengi mugi rahayu sampeyan warga jero sing duwe gawe ayo semangat arjeksi arek geru bang siji merdeka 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 oh semangat merdeka arjeksi Yes. yes ya azan Ya. ayo obah obah nodek Jos. kok sepi aja sih penonton suaranya mana Suara mana? suaranya mana suaranya mana arjeksi Yang belakang DRN sambut juga DRN yang belakang ya sana. di belakang ada bakul pelembungan di sana Oh bakul pelembungan. lah kok ketok iku pelembungan Didongakkan. Iya, sak Moga-moga laris kabeh. laris Amin. lho bakule laris kok sing bak- nonton jadi dongakna Eh, biar luar biasa Alhamdulillah madhep rene kabeh DRN. anjen ya kompak lho Tapi Mbak. ana siji sing madhep rene kok. Napa? Pipis. Anjen wis ngenteni awak dhewe Kesuwen. mulai Tiga tahun yang lalu. Lah kena korodi 2 tahun. Corona. Corona lak wedok. Nek lanang. Korodi. wis aja ngomongno corona. Ya wis merinding. Saiki ngomongne wong Arjeksi. arjeksi ae. Arjeksi. Rada maju titik, Ye. Besti. Hop, Yang di depan. wes. Masa ate ndek dhuwure son. Lah Yang di, apik. yang di depan sana ada sebenarnya ada pendatang loh itu. Oh, pendatang Dari Dusun Beringin. luar Nonton itu. biasa. Waduh. Pak Wo, Hadir. selamat malam Pak Wo. Baru- Hadir iki Mas Arif. Hadir. Hadir alhamdulillah. Alhamdulillah, muji syukur alhamdulillah. Ngecek lokasi karo ngecek gawe band. Ya. Penontonnya luar biasa. Ono sing nglungguh pring barang, Mbak. Lho kok gawa teko omah pring iku. Batine mek Ji, kira-kira penak apa ora? Penak tanggap, gak penak gagal. Iya. Tapi alhamdulillah dulur Arjeksi iki luar biasa. Songkak. Ana sing gawa magicom. Oh iso. Lah iku lho nggo sampe mubeng. Oh, beber Ana sing kloso. goreng gering. Alhamdulillah. Pokok ojo sampai keri anake. Lah iki penonton yang tertib kan seperti ini. Ya. Penonton, Hei. sehat sedaya nggih. Sehat. Alhamdulillah tetep guyub rukun, adem ayem nggih. Hei. Muga-muga tahun ngarep iso ngundang maneh. Amin. Dongakno ae rezekine akeh. Amin. Sing delok sampe buyar lek Amin. lek ndang mulai ya tak dongakno anake akeh. Amin. Lho kok Meteng. anake akeh amin. Meteng maneh. Kon kok koyo ndongakno tahlil ya. Amin tok. Ayo. Iya, Ye. Kakak. Ya Adi Laras kembali digoyang. Kang Sarima. Ja. Audione luar biasa. 35 telok lemak, Dik. Bunder deh. Ada Sotinge. jingga biru. Loh. Oh. jingga Jika multimedia. Yang lagi nonton streaming juga selamat bergabung. Oh iya. Jangan lupa disabrek, Yo. sabrek komen yang bagus. Like ngefan mesti di like. Sing gambar lonceng ini mesti dipenek. Oh iya. Yuk lanjut. Monarena maampun malam Kak Mas Duta kira mak lagu pun
Rumah saku lek sik terus. Lah iya. Tuas pasukan dilaras wis. Wis tak kakno. Sing barise apik oleh hadiah. Sri ambek Oleh hadiah ya, Bu. Mbak Sri ambek Mbak Lasuro. Ya, wis mari barise. Gerak jalane wis. Kok Dorong. undiane engko lek wis buyar. Hadiahe kulkas 10 pintu. Engko Sepuluh ya. pintu. Tekok panitia engko bengi. Ana hadiahe meneh. Ya berupa amplop ta. Ora no. Apa? Lah patung jaran nek ngarep syukur kuat gawa. Ya wis. Oke. Oke. Sik. Adi lara. Ayo sauten yuk. Saiki Ya ben. Campur sarine. Oke. Oper, engko tak bagei, engko ojo nesu. Sri ya. Ya, Mbak Sri setelah Mbak Asih. jenengku anyar. Apa? Tambah hurufe mau lo ngarep dhewe. Asri. Oh sing bening kok. Ngono ya. Kak kene nak, kene nak. Sing jero iki ngomong bening ya. Iso. Cak Sariman pribadi. Iku pimpinane. Cocok. Oper Mbak Lazina. Oke. 35 audinya Jingga Multimedia. Iki pendukungnya. Iya mari Iki mari, cek mari. Sabar. Kene sabar. yuk, kene nak. Timbang golong-golong. Aku iki urut. Iya kene Iya kene. iya. Dikai. 5 bersaudara. Lah, iki aku iso lagi. Wah. Ya bisa gampang aja. Iki para waroke. Kok warok? Aja warok to. Bandengan. Oh ya wis. Ya. Iki pangremone. Oh wong 5 iki bateng. Engko dikarak ya. Bener. Engko dikarak ya yu. Oke. Ayo, Ayo. rame-rame jejokin terus kancane. Ayo jekitan bareng rame-rame. Aring ratu ya iki babukone. Adi laras ya iki hiburane. Ajak saniman ya iki pipinane. Yen ayo ningkatno mutu budaya Jawi manut aturane jaman saiki. Ayo kanca arjeksi partisipasi kesenian Jawa ya ayo jok nganti lali hitungan saya sampai di sini saya ucapkan banyak terima kasih. Terima kasih Arjeksi 2022.
janji suara hati mengentar sata hati kalangatan tinggal tresno kang sejati hadiah. Kol bajal yang pinggir perapatan terminal Madiun Ngawi yang dolanku ora bakalan aku ngelaleki biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging saiki kowe ngingkari janjimu. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang butuh ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu tak alas-alas butuh ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang butuhmu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning hatiku. Ada. Wis tak pupuk wingi kang tresnaku kanggo awakmu. Arseksi mana suaranya? Donga kudu kalamu urip ayo kanggo sedengku. Aku percaya wene tresnamu nandes mancep ning atiku. Apa
Dikokai podo. Kayak wong Tengger. Maca. Oke. Lurah ayo ngadek rek. Bagaimana Tiara yang ada di belakang? Selamat malam. Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Tiara ku mimpi kita bersanding atas kayangan. Seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam di malam pesta. Engkau bisikan kata ajimat di telinga. Kita dipukul ombak hidup alam yang nyata. Kita dipukul ombak hidup alam yang nyata. Engkau jauh meniti puncak menara gading yang menjanjikan hidup sempurna, tapi aku hanya tunduk ke bumi, hidup tertekan.
Wong kang ngene kok dibanding-bandingke saeng-saengke yo mesti kalah. Asik. Kau berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada arjeksi. Dilanjut joget bareng Adi Laras. Ya, kasih tepuk tangan semuanya. Terima kasih. Ya, Mbak Ida di Madu. Jelas beda yen dibandingke ora ono sing tak kabarke. Aku ra iso yen kong gawe-gawe jujur saonone. Sapa wonge sing ra lara ati wis kancani tekan sabrene nanging kabeh ora ono artine ra ono atine. Yo wong kok ngene kok dibanding-bandingke
Monggo dilanjut campur sarine.